Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing, sugeng dalu, sugeng rawuh ing videoku dulur-dulur kabeh. Aku Aurenia Sera Ibrahim, saka kelas 10A nomor absen 7. Dino iki aku arep critani dulur-dulur kabeh ngenani salah sijine paraga ing crita Mahabharata, Begawan Durna. Jadi Resi Baratmadya nduweni putra salah sijine jenenge Bambang Kumbayana. Lah apa hubungane Bambang Kumbayana karo Durna? Dadi Kumbayana iki jenenge Durna pas isih enom utawa jenenge Durna sadurunge dadi begawan. Kumbayana tuwuh dadi nom-noman sing pinter, nanging gumedhe amarga pinter kuwi mau lan cerewet sing iso nglareni atine wong. Amarga watek elek iku mau, Kumbayana utawa Durna dikongkon bapake supaya ndang rabi. Nanging Durna ora nurut karo bapake. Akhire amarga mangkel, bapake langsung ngusir Durna. Ing tengah dalan pas diusir mau, dheweke kealangan karo kali. Kumbayana mikir, lan akhirnya ngomong, yen ono lanang sing iso ngewangi nyabrang tak pek dulur, yen ono wedok sing iso ngewangi nyabrang tak pek bojo. Lah kok sing metu malah jaran Sambrani. Durna ora mikir dawa, banjur numpak jarane lan nyabrangi kali iku mau. Ing tengah kali iku mau dheweke keturun lan mimpi ketemu Betari sing wayu. Lah wes pas nyampe dheweke tangi lan Betari sing ono ing nyimpine iku mau muncul banjur ngomong, "Iki anakku karo anakmu jenenge Suwatama." Lah terus endi jaran Sambrani niku mau? Dadi jaran Sambrani iku asline panjelma teko Dewi Wilutama sing dadi jaran amarga gawe kesalahan. Yen arep balik ing wujud asline kudu rabi karo wong utawa menungso. Ana sing bedakno Durna ing wayang Jawa karo versi Indiane. Ing wayang Jawa Durna iki cacat. Piye critane? Dadi ngene. Durna pas meguru ing Rama Bargawa duweni kanca cedhek salah sijine Sucitra sing cuwudhek po. Sucitra iki jeneng liyane Drupada. Sucitra iki tau ngomong ngene, yen aku wis dadi prabu ing Pancala, aku arep ngekeki setengah tanahku kanggo kowe. Nanging pas Drupada wis dadi prabu lan Durna wis dadi begawan, Drupada iki nglanggar janjine. Dheweke ora nganggep Durna kanca cedheke pas ditagih janjine. Masya ancene Durna iki nagih janjine ora nggawe tata krama, padahal Drupada wis dadi prabu. Eyel-eyelan Durna isih nganggep kanca cedhek, Drupada ora. Patih Gandamana sing ndelok iku mangkel karo Durna, banjur ngantemi Durna nganti cacat. Bar iku mau, Durna dadi guru Ngastina amarga iseng ngewangi njupuk Lengatala ing sumur sing juweru. Lengatala iku rebutan Kurawa karo Pandhawa. Ing perang Baratayuda, Durna iki ngganteni Bisma dadi senopati perang. Lah, yo Durna iki mbelani Kurawa. Kenapa? Kelemahan sing paling gedhe toko Durna iku yo putrane Suwatama. Aswatama utawa Suwatama iki wis dikeki pangkat sing dhuwur karo Kurawa lan Desrarastra. Amarga iku mau, Durna gelem ora gelem mbelani Kurawa. Jadi ana sing krungu-krungu yen Tama mati, Tama mati. Durna sing krungu iku yo banjur takok ing Pandhawa lan prajurite Pandhawa. Nanging padha ngomong yen Tama ancen mati. Padahal sing mati ku Hestitama, gajahe Pandhawa. Durna sing ngamuk banjur ngajari prajurit Pandhawa siji-siji, prajurite Pandhawa siji-siji. Kresna sing delok iku akhirnya nyadar Durna yen iki ora bener. Durna sing susah atine amarga Suwatama iki isih dianggep mati karo Durna lan disadarno Kresna yen iki salah, malah tambah susahne atine. Akhire dheweke janji ora arep nyerang, ora arep nggawe senjatane, ora arep nggawe gamane ing perang Baratayuda lan siap kanggo gugur ing perang Baratayuda. Nah, iku mau dimanfaatno karo Destrajumna kanggo ngetok gulune Durna. Durna iki ancen terkenal gumedhe mau amarga ancen pinter nggunakno gaman utawa senjata. Nah, gumedhene iki mau yo ana cerewete. Dadi iku cerewet pol sing sampe Patih Gandamana iki mangkel ngono. Lan wong-wong liyane sing diajak omong iki yo mangkel karo Durna iki mau. Sing ketelu yaiku Durna iki gak nurut karo wong tuane utawa gak apik karo bapake ya. Durna iki ana apike. Iso didelok yen dheweke iku masih ora apik karo bapake nanging dadi bapak sing apik kanggo Suwatama. Sing keloro yaiku dheweke iku iso didelok yen dheweke nepati janjine, ora tau nglanggar janji. Sing ketelu, Durna iki guru sing apik kanggo murid-muride. Ya wis iki wae sing iso tak critani kanggo dulur-dulur kabeh. Muga-muga ana manfaate ya.